Dabil dan juga kita hantarkan yang menjadi libung garan dari Nana Kandia dan juga garan dari New Republic Dangdut. Ayo bareng-bareng. Oh, oh, oh. Mas toh ya masih nama. Kok mas pi toh? Kakak. Kok kakak? Kakak tua. Bukan kakak ah. Siapa? Bebek. Iya iya. Sabtu pagi Yeah.
Laris kebanyakan. Jenengan wau sangu mboten, Pak. Wah, sangu lagi nang kono iki. Lah. Wah, iki yo Mas. Bagi dong. Mbak Nana, tak susui. Mbak Nana sing bedot, Mas Sabto sing mijeti. Ya. Hah? Yo, oke. Okay. Siap. Lagunya apa nanti? Reyok. Ya. Iya. Iki tak ramono sik nggih, Pak nggih. Iki mu isih ana turane sithik, isih ana turane sithik. Iki biasane nek wis salah kene ora ketang 10.000 ngene lho. Gumbas es, mbas es. Mbas es. Mbas es, mbas es. 10.000 rek. Proyeke ombo, Pak. Pak Aris iki proyeke ombo wis tenang ae. Lah yo, ayo 10.000 sik. Lah yo, akeh to. Heeh. Pabrik sak karyawane swidak. Pabrik dadi pabrik yo swidak, karyawane yo swidak. Iya iya. Swidak kabeh. Iya. Ayo, emak diangkatke. Swidak tapi 10 ram brocot ya, Mas. Aduh. Ayo, ayo. Sabda Pati. Hey, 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 hey.